Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat kepada guru besar Padepokan Sedang Sejagat Mamas Karyo beserta master pakter dimanapun Anda berada. Tidak lupa nenek menyapa kepada para netizen pecinta nenek. Iya, Nak. Ikuti terus perjalanan nenek itu. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Ditekan tombol sing merah kuwi mau notifikasi. Apa nek? Notifikasi. Pandi. Biar Anda enggak ketinggalan video-video Anda kita. Tidak pernah ketinggalan. Mantengin nenek. Betul. Monggo kita sholawat dulu, Nek. Yuk, bareng-bareng itu. Monggo. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Shalawat. Shalu 'ala salam, salawat, salu alaihi khairil alal anam. Allah, Allah ya Muhammad, alaihi salam. Maula ya karimun, habibana ya sayyidina, hulida habibu waqaduhu mutawaridu hulida habibu waqaduhu mutawaridu. Allah, Allah ya Muhammad, alaihi salam. Wan nurumin wajanatihi wajanatihi ya tawahudu. Alhamdulillah. Selawat tetap selalu selawat gitu. Iya, Nek. Iya, ini kita harus gimana, Nek? Apakah kita harus mencari kakek dan benar-benar harus kita tobatkan atau gimana? Ini sepertinya kesatria juga pada resah, katanya kakek ini terus-terusan. Iya bener kuwi mau lho, Cuk. Tapi ini kakek katanya terus gila wedoan ini. Wis arep gila wedoan arep opo lah, sing penting aku wis ora mau tahu nek iso yo ndang ditobatke kan. Lah betul nek non tobatke ndang genah ngono kan. Jadi engko garek putuwe nenek ngono kan. Iya, satu persatu. Jadi gimana nek? Satu persatu. Nek kabeh-kabeh iki engko nenek sing ora sanggup juk kan ngono. Nek bar kakeke kan gampang nek mergo cucuke kuwi mau kan. Jadi kan bar enak gitu kan, bersama-sama di padepokan belajar bareng. Ngono kan jadi penak ngono ya nek. Iya. Enggak koyo ngene iki, heeh. Ya wis yo nek kita golek kakek mlaku alon-alon. Heeh. Penting tungone cuk ya. Iya nek. Tungone anggone mlaku nek-nek iki mau.
ben iso kakek iku bintang tobat lah nenek juga wis pedhoen iki terus wae. Amin. Tetep dibantu donga, dipantau, dipantengi nenek terus ya Bu. Iya, bantu selawat juga. Ojo bosen-bosen. Betul. Mantau nenek. Betul. Kok jalannya kok ya api ya Bu? Iya. Aduh. Nah, kok ya nek pongso menungso kae. Oh. Ngopo iki? Terus. Kita tunggu nang kene. Kita tunggu nang kene. Terus. Kene. Kene. Terus nek ngopo iki dene? Barang edian. Tenang. Jarang kita biarkan siapa bertahun. Menang aja, gue nomi yo. Aku ada pun boleh gue biarkan dengan tak omong deh. Ngomong apa? Ngomong apa nak? Cakap tine. Ngomong apa ape? Ngomong dong, ngomong. Jarang aku celup. Oh, lah selewang. Bukan. Ika aku harap tak omong ya, mbak gue. Ya kowe iku. Wis tuwe kok edan. Yo tak prati ge saka ado kowe iku. Yo pola kegiatan nang kono. Opo sing dibocoi. Cengking-cengking ra jelas. Pola nemu. Aku ning Padepokan kan menuntut ilmu. Opo ilmu koyo ngono ngene-ngene jengking. Ngadep. Jengkel ngadek, yo opai. Yo nek kape kafir koy awak mengku yo terus kepiye dunia ni kinko nom. Ojo ya koy nom, bagus aku melu aku bebas. Iku ajaran opo koy nom. Ape bocak kafir aku? Nom. Seng orang tua ni aku mo. Ojo koy melu koy nom, gak api. Astagfirullah, gak api koy Rico ke? Api. Api opo? Lho aku isi. Keker. Terus koyo joran pancing ngono awake kok keker opo? Kae sing kowe bocok-bocok iku opo? Bocok Al-Qur'an. Opo kae iki? Ya Al-Qur'an, mergo wong agama iki yo kudu cagake kudu kuwi, bocok kuwi. Betul. Bocok iku opo lah kae sing disebut iku lah. Lah kok iso awakmu ngerti? Yo aku yo mantau kok kowe saka adol ae nom. Ci, kakek terus mantengi nenek melalui batin. Eh, nenek iku karena le ngajari Gus Hadi. Sopo nek Gus Hadi ku ae pun kene sebut. Jadi? Muak aku ngrungokke. Wih, cemburu nih, cie cemburu. Pedhuk nek kupingku bumpet iki yo ngrungokke kae. Lah wong ora enek wong ngomong Gus Hadi ae bumpet. Yo yo Gus Hadi. Ya ben memang iya. Jenenge kowe gatel wis nang ngene iki. Kae ngerti nek. Apa ngono no. Wis pemelu aku. Enggak tak kongkon-kongkon koyo ngono. Apa enung iki? Omong iki ya. Sing ngene wong menungso iku cagake agama. Walah no. Ojo ngajari aku. Murtad koyo awakmu iku kok terus matine koyo apa? Yo kowe bagusen kowe sing tak ajari yo ojo ngawe ngajari aku. Aku wis ngerti kabehane. Terus apa ku ajari apa aku? Yo ajari jahatmu. Ku ajari jahat yo emoh aku. Ayo gelem gak gelem yo harus gelem. Ora suci. Wis ki tinggal ki kae ku. Apa sing dikek isi ambek karya iku ambek kowe? Apa? Aku wis betah ning Padepokan. Yo apa sing kae? Apa sing janji ki? Enggak enek kabehane ku. Ngapusi kae komongan karya ku. Ayo nom.
Kok ya iso ngerti awakmu karo Mas Guru? Nom. Teko ngendi? Nom. Aku nom. Nek gedemit iki apa wae ngerti, Cuk? Lah iya, Nek. Aku nom semenjak kowe iku mlebu nang kono iku digono kono. Kowe iku tak delok terus kok saka mata batinku. Kowe nek cerewet-cerewet terus tak ajar karo semeti lho sing kok. Manene lah karo omonganmu, mana gelem karyo ngeki. Jenjata koyo ngono. Alah nenek. Kau kira aku wedi? Iyalah sing waktu perperangan itu kan gak ngetok kayak gue kena terpaksa. Nek iki mana iso dek ngek-ngek iso busa. Sepele. Kau nek gue rupa nih kayak kayak gue yang menonam. Percaya aku. Ojo gampang nyepelek kayak uang. Ojo gampang. Yo paling juga ini. Yo paling juga sing palsu. Nek padepokan mana enek sing palsu. Yo iku ditukoki mainan kowe kok. Oh, engko digawakno kotake terus bingung riko kek. Sepele gue dadi menungso kek kek. Ora ngerti deh nek. Ngopo iki nem? Lah. Ojo goyang-goyang tangan ya, nom. Kek gelem tak pacar nganggo iki, Jo. Iki palsu lho kayak palsu. Oke. Oh, memang koclok. Ngomong terus. Ngomong. Ya makan iki wis aja nyetret. Yo kae simpen lan nom. Simpen dhewe lah. Iku palsu lho, Kek, palsu iki. Simpen simpen dhewe yo. Ah. Ngono kan api. Ah, cahaya, cahaya. Gombal. Aku iya, pengen seneng nyetret nang karo kowe. Terus arep ngopo sampean? Wah, enggak apa-apa, aku mau ngomong ngono aja. Tepat ya, Kek, tepat ya. Tepat ya. Oh, hajar nenek, nang gelem tepat nek. Urung saat ini nom, urung nom. Kapan mas saat ini? Kayak ngerti. Kau tokin nom, ojo. Makan, gue ngurung udah. Wis lah nom, wis. Ampun nom, wis. Wis, gue jalananmu. Elek kali lah nom. Ojo lah nom. Wis. Urung kok wis. Makanya tobat. Urung saat ini lho. Aku isi, akhir misi. Misi apa? Putuku isek sakit disiksa ambek nenek kok. Loh. Berarti nesekno do nenek air iko? Ya kepiye dek ngomongin nenek sih. Serang ae to. Serang ae nek. Sengkrak ngono. Wis tak ila ila Muhammad terus Allah wala kuat ila. Nom ojo. Oh aku. Oh suwun yo nek. Kayak miring menggelempang. Oke. Nyandak lah gunung gue. Nong tua itu nong. Orang ngesot melakui orang nek. Tepat ya. Wes. Tepat ya. Mo. Ayo mo melu. Nong wes lah. Wes aku wes kesel nong. Nong wes aku jadi maaf lah ya nong. Tapi nek tepat orang lah. Aku harap ngobati putuku nih lah. Aku tak jelas ke ambil putuku. Coba guys yang sebenarnya sih salah. Wis lah aku njaluk maaf ae. Ora iso. Wis aku njaluk maaf. Oh, ora iso. Ora ngomongne ngono ae nusu ambek aku. Oke, nih, rodok rene. Wis lah kene ae lah.
aku nyerah iku ae wis. Gak tahan lho opone cerak-cerak lho, Nom. Aja lah, Nom. Iya kan kita kan kawan. Saiki sandalan terus kowe ya. Ya iyalah wong. Sandale pun putus kerewek krewek opo lah. Iki sandalku iki. Iki kok ya luar biasa ya, Cuk. Iya, Nek. Iki sandalku kok piye iki? Jarno ae. Sandal nilam. Kowe kan nang kono uripmu penak. Apa kok lu iso kaya tuku? Ya kan. Lah aku tuku iki sandal. Angger kowe iki lem tobat tak tukokne sandal. Betul, Nek. Enggak gelem tobat ngopo tuku sandal? Tuku kelandeme. Tak tukokno sandal, tak tukokno sarung, tak tukokno jubah. Penak kan? Enggak penak. Ya aku nyeluk imbalanmu yuk ngeri kali, Nom. Apa imbal aku? Yo kae ngajak-ngajak aku tobat ae. Nah, kowe ora kesel to ngene iki terus? Aku sak iki. Ayo kan. Awewe iki apa, Cuk? Wedoan. Nek wis entuk wedokan baru tobat, dadi tempo goleki wedokan sing umur piro? Ya umur kan 17 ya, aku baru 17. 17. 17. Hei, hello, sadar kek. Turu. Jo. Nom wis. Wis nom. Kowe dolanane elek yo aku. Allahu Akbar. Oke. Nek kon jago aja ngono. Baru kayak ngene wae lho burung iki nek tak alun ning awakmu tepar ih ngelece nek ih ngelece nek ngelece aku ngelece yo nom yo tersiksa kali ora kudu digawe nom habis licine nek sakit awakku nom kok bengi sapa sing ngusuk ya aku sepa kek sepa. Makanya tobat nek ngerti sepa. Nek pengen tobat tak kei duwit, tak tukokne sarung, tak tukokne ranjal, tak tukokne jubah. Lho kurang enak kepiye. Peci. Tukokke dhisik aku entar terus kowe ndine aku dandan setel gandrang. Terus aku melu kowe. Yo. Tobat. Tobat. Yo, tapi digolokke ndine di make kabeh. Ngapusi. Ngapusi, enggak ngapusi ku nek. Enggak ngapusi. Enggak ngapusi ku nek aja percaya. Ngapusi iki sing bakal nobat nek awakmu. Ya aja kowe gawa-gawa kaya ngono. Iku dolanan iku aja ana. Iku dolanan iku nang. Kowe gawa kaya ngono dolananmu elek. Yo para tak no meneh. Wis. Wis. Iki ya macam-macam karo iki. Wis lan nempuk aku tipu lambiku kotor, ame enek sing ngene. Bodoh amat. Wis ta yo. Ning ae lan nem. Aku men mari iki kudu dibutakae. Aku ora golek penjelasan ampun. Budi Pak iki, putuku. Bengi tak petukke. Kowe ora buk parane putuku. Ya nek awan dhek enggak gelem metu. Acar nganggo temeti. Ku bengi kita pet metu ngomong ambek putu langsung kita jelaske sakjane iku DM iku kenapa sapa sing nyiksa DM nek wong liya sing nyiksa aku tak boleh sapa kaya wong jadi nek awan ngene iki wis ajar ke DM istirahat karena DM terluka ngono ae nek kumpung iki aku janji iya tak petuk ke ambek DM nek tak ugemi aku ora tak jelaske kabeh DM iku kepiye maksude yo nenek gak enek iki iku omong gak enek nyiksa DN gebuki gak enek ya kenapa ngomongannya iku aku kadang-kadang ya aku bingung bisa ngerti itu ya dia iku api ya mek buku kok bisa ngomongin nek ora buk gawa nih putuku balik karo aku kue bakal tak habak gelur ngaku cemeti amalas rasuli. Bapak yang kembang ya, aku tak bawa ke kae. Butuhmu main ngobrol langsung. Dijelaskan nang arep kita wong loro. Sajane kita ini kenapa kok iso-iso nih. Dan nuduh gue ngebuki CN. Alasannya karena dia ini
gak gelem melu dalanmu. Wah, aku yang percaya karena kan kue sepetu aku pasti ngajakin dong. Yus nek jarno nek. Aku yang sayang ambek putuku. Iya, ini putu saya penting. Yuk kita tinggal aja nek. Kita taruh putuku. Yuk. Aku sayang ambek. Yus nek kita tinggal aja nek jarno. Love you nek. Hah, basi gue nek sana. Basi gue nek. Basi. Nek tak talingin nek. Yuk kue nggak terus mana ambek. Kora. Basi. Basi. Kowe gak kalian mbok cekel awakmu dhisik. Rasakno kowe. Heh. Hei, blok. Apokmu kapan kowe? Apokmu kapan kowe? Ora urus. Gobol ya gobol kono. Apokmu kapan? Jiarno mek jogrok iki ngono kuwi. Oke sahabat semuanya ya. Ikuti terus channel Mamas Kare 2 ini. Doakan juga semoga channel BPS cepat sembuh ya dari sakitnya. Jadi ini kita akhiri sebelah topik kuliah dari Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mingkar mingkur hengang koro sedulur lan konco amalane tetep diwaca cinti paringi mamas karyo ben diado sifat kang koro nanging ojo nganti lali diwaca terus sampe pitu bengi fokus sabar iku wajib biar bagus waktu wiri. Ayo master mbak terkalian semua pasti bisa lulus dalam amalannya dan jadi luar biasa. Tapi ingat ilmu padi makin menunduk karena berisi. Jangan sombong tetap rendah hati karena ilmu datang dari niat hati. Bersama kami di Sendang Sejagat padepokan hebat tanpa latihan yang berat. Alaman lengkap adi langkat stabat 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 sprobot. Mari belajar master mbater ikut PSS biar pinter ilmunya banyak dan bermanfaat. Ini ilmu baik bukan ilmu serasi dunia menghimari kusti ojo simpan dendam mirin jarawati ketui so ikhlas sabar lantawakal ilmu bisa mancing gawe bekal ojo jaluk nanging kutu sabar margo ilmu itu koyo kembang mekar kafe iso merkuo ono proses tetap semangat master mbak tersalah PSS. Sendang, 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 s